Sik to, aku iki arep takon. Ajane sing marah-marahi wong wedok dadak ning salon pedicure medicure mlecur ki sapa? Heh, dadak kuku dadak dipitek ki warna-warni kaya pitik arep didol. Ini kan pernah ngerepot-ngerepoti golek wong tandur angel ram-ram gara-gara tangan pitek ki warna-warni. Nah iki jelas sing marahi bener rombongan macan ternak iki, grone Marsini, Marsiah Marsiatun, Markonah karo Yudarmi. Ini malah ngerepot nih wong lanang. Wong tandur angel ram jeng. Langit kuwi dhuwur, samudra kuwi jeru. Jadi jangan mencintai seseorang setinggi langit jika tidak mau terluka sedalam samudra. Kandiani kok ngeyel. Sampean ngerti Pinocchio? Dene nang ngapusi irunge tambah dawa. Saiki paham to kenapa irungku pesek? Kenapa? Kok isih takon kenapa? Ya mergo sering diapusi lah. Tak kandhani Kang. Nek mung kecantol tali iki isih iso copot. Tapi nek kecantol bojone wong iso repot. Nek ora percaya takonan kuwi karo sing nonton. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Mesakno manukmu. Urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Halo, oke rondo. Kek ndang. Mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Wong lanange pinter. Ngapa ndur helman ngisor helman. Lek sing dhuwur genah-genah gawe ngindari polisi. Lah lek sing ngisor nah kok dihelm iku ben nyapa? Apa wedi kepreset apa wedi kebentuk ngono ah. Guyon kok ale ngamuk.